sampean nyawang kalih kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene, Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene. Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madeg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokro. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kameng kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Blegegek sak dolita. Kaget aku. Tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dateng kula Kiai. Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cepeng pecotot ta, Tru? Nolo garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdipun Anoman Kiai, kula pun senggono, kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung, Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku, lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng niring Sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet Man. Pangestunipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayogakna ya niki sampun boten kirang prayogi. Slamet Man, Anoman. Ki Lurah Petro. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan Kelurahan Ula Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati, sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng niring Sambikala mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok mbok ya Man ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ado ra ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kaliyan kula ya tetep Nyuk kados mekaten.
Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kala. Syukur. Wah, jane sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih, Mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar tumuntun kula tambuh sangganing para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra. Putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing kawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nangge Ki Lurah Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sukamana Kinapati Haryos kene kadya kagiat kang samya mulat blegegegeg sadulita mel lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Merga wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa to? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke.
Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Penembahan wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekana Pati Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penembahan bekti kula katur penembahan. Oh Nala Gareng gak tampa pangestu Tampanono ya Nala Gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Pati Sengkuni bekti kula, iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penembahan. Ya Petro tak tampa pangestu Tampanane ya Petro. Nggih, kula pundhingga jimat. Ndara Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu Tampanana. Kula pundhingga jimat. Penembahan Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis pandak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harasengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Bagawan Durna karo Pati Harasengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harasengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya ping kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosak kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono. Mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 5. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggula wentah karo uripmu.
Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan ngono ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora diku ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong odian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Ana poke began derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayuning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone, mboten sanganggo conto sing kula dumuk, ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya. Ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip ning alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara branda donya. Ngoten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya.
arep sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula mong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardekane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardekan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bakalan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangane para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa arep diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirangmongke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakalan Dana. Sing tak wedeni awakmu.
Wah, yen ngono Cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badrana pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek saduli to. Lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter Kandik Dayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter Kandik Dayan? Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pampane wong neter Kandik Dayan? Ning njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng Pratan Karang Kadempel. Ayo tak jerekke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono, nek ora ditandhingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk Ewangi, Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang, Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, kowe ora omong, Truk. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandangono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu ning taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong. Monggo aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih ira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke.
Kurawa disingkirke, malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Kelurahan Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya Anoman nggih ngestaken dawuh. Ilah dalah. Iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana. Ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tahu. Iki Ijen tahu ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Inggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakon. Oh, inggih, inggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ye. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lho boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatohi ae. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuwatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandhangono. Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtayu.
Ayo, ora usah pamer. Sirahmu. Cak. Wah. Woi. Oh. Oh. Ah. Woi. Waduh. Waduh, mati ya. Cocok tumbak jebol dadauhan. Wah, mati. Oh, hut, wait. Dan. Mbak jebol dadang manoman.
Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ora muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dilek piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedhil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi?
Iki ora sempritan ya reng iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Kok ming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing Banjen Pandara. Oh, bodoh. Candak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gandramagati? Aku wegane muncul kowe. Aku men nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Gendruwo. Gendruwo karo bojone Slimbit. Bojone Gendruwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Gendruwo sing Slimbit karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apolo nang kene. Oh ketel paksa iki aku. Ya. Tiban tanganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Ha jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan. Apa-apa ya. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lha kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edan. Petruk. Pripun?
Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kulune nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang nganti aku kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdaya. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang icol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Duh mati aku. Bagong kok iso mbeker. Iki ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok dudu. Piye? Nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Tak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru. Gorila. Ayo, kudu Giralo. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah?
ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Sampe naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Jon. Aku ki Pati, weh lah malah marang krek, mati. Iya, ora. Mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincenroke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni Dalem Pak Guru. iso nyanyi. Saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandhel tak bandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? karo joget. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate, pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarep dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi Dengan piano. ding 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 ding. Ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sangane wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano.
Kula niku dilokke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi wono, Pak. Wah. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepku. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lho, antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Maning guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, ya wani nek meng kaya ngono. Ayo. Mburi kok piye ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki Nyo, dimatke. Mburi kok piye Nyo? Lho, dada kok Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan Nyo. Lho iki ya Nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye Nyo? Mburi ya mburi Nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, bener yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo.
Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer wonge ya. Nya. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Oh ya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Ben. Arca kablah iblis. Lanat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ing sambi kula sowanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madheg pendhita. Janjane aku ya ora madheg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi suwijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku, Man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ngelmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan botenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten saged dipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten saged dipun kembali dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi suwijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ngelmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ngelmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ana ing alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kuwi iki ketoke do disepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis do disepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih.
Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitek ala ketara. Nah kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana Padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikno kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cetek-cetek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke mung hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ah, ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning dias. Malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketoke sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana ing Padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe ning arep ngalam Padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi andayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penembahan langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa nglakoni poso 100 dina? Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepethinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetra paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kuwi lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Ah, Dewi Sukesi mbiyen nggone nampa aji sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Driyu. Sinartan blendenging katresnan, mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati, tresnane karo Begawan Wisrawa. Monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah, Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Driyu. Pendhita sing ora nate ketelepetan dedosan kena dayaning sastra Jendra temang lumpruk tanpa daya. Calon mantu dipek dhewe. Mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu. Kae dadi tandha blendenging kamurkan.
Inggih. Kok anak-anakmu Rawana? Inggih. Ingkang Bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukeksi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindan penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe tanpa tementel apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pindan. Nek cara mbiyen kowe suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten meremban. Lelu. Heeh. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Tekan Petraban iki tau to percaban kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan menika kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kaliyan pendhita ingkang sajaipun geculku marucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, Wonten dawuh. aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki tae kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngargai rame pertapan tebing miring kene. Inggih. Kok naminipun tebing miring? Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki tae sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mundurane. Ih, ngestaken dawuh, Penemban.
kandhang blekudung selalu gembal Semarante. Dewate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lah kok. Lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan. Kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono popok wewe. Iki lentok nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dan madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen kula mapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nang aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinten Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinten Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing nanti rembugan karo piyayi kok mung kepenak dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinten Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengamu? Baworsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Nek ngono rawuhmu ana ing kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Gandang blekudu swalu gembal
monggo Sumaranti hawela. Wis ora karo-karuan Dipati. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dunduri Mas. Liya dina pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Merencong Warudaya. Menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas. Krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring. Ingkang ngagelar kawruh santemakathah para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun Sang Begawan Baworsari. Malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Baworsari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada. Menawi kula mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Narada. Mastunomo sidam skaring bawana langgeng. Apa iki ingkang peparap Begawan Baworsari? Dasar kepara nyata. Lho, kita mboya basa lan panjenengan ulun. Ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa. Apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun? Pripun? Entuk pot. Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken. Ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Mula Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lagi kok Bagong malah kudu nganduk iki apa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, monggo le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wolah, monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ngarep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Baworsari. Konane aku. Nek ngaku Baworsari tak ganti jeneng Begawan Gendera Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kowe ora. Kowe iki rak Bagong to. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendera Pamungkas. Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek.
marai aku ra iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari lah. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. Wudus. Wah. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Tapokmu kapan kowe? Sare ra tok keke wondo. Wis Pak gak ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku kowe. Woi, Pak, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur dapur ampring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora bayar, Pak. Gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk. Reng, kowe iki nendi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nendi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak niki ngarepe bakul iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya. Salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung le nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhita. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming Balasena iki kan, Mas. Angger dikai gayeng-gayengan ngene iki ra senenge ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Leleng iki, Tru. Iki meceli kayu bareng nang meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Ha iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak terke yo. Mulai dhewe wae.
Patra ya arep macem-macem terke-terke. Yaine iki ki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Remu dol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih, nggih. Lo tak wangsul, wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Enten nek protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngapa neng protelon kowe? Kon gajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bapak? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Ah muga-muga ya langgeng sak teruse. Climen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke. Aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Dinggo iklan ya oke. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen sedaya saged sae samudayanipun.